dipun wujudaken wonten manah kanthi nafsu, watak akunya nafsu ingkang dipun buktiaken kita sedherekaken kanthi lampah kanthi lampah ihdina siratal mustaqim. Para sedherek jamaah Idul Adha rahimakumullah. Dikala Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam nika nampi wahyu saking Allah Subhanahu wa taala kanthi dipun uji dening Allah bilih nika Ismail nika putra ingkang kinasian nika dipun uji dipun suwun dipun sembelih kanthi hidayahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi manah ikhlas anggenipun mawruh dhateng pangeran Nabi Ibrahim yaitu kau namun kere akan sendika akan jauh pramila nganti bukti akan wujudipun Ismail ingkang dipun gadang-gadang lan ingkang dipun sayangi dipun gentos mendo yaitu mujudakan watak akunya nafsu ingkang berwujud hewan ingkang wonten manaipun piyambak-piyambak sudah dipun sembelih dipun hilangakan suwata-suwata aku wata-wata ingkang boten nyotoke kalih menika dawuhipun Allah ingkang sampun ketutur wonten kitab suci Al-Qur'an menika monggo kita tinggalaken. Maka perlu diadu nafsi merangi nafsunipun piyambak-piyambak supados tunduk lan patuh dados tunggalanipun ati nurani roh lan rasa panjenengan. Awit menapa wujud nafsu menika yektosipun akhiripun bidung kita sedaya margi ingkang leres menawi boten dipun tuntun lan boten dipun arahaken suatu bimbingan arahan ingkang jelas mila saking menika nyontonaken bilih Kanjeng Nabi Ibrahim dipun uji dening Allah menika kesayangan ingkang dipun gula mentah menika dipun suwun dening Allah supados dipun sembelih menika mujudaken wak hewan ingkang dipun senengi lan dipun yuyuni dene manah ananging dene awak dipun ketas menjo menika nek mujudaken nepsuk kita monggo kita sembilih kita hilangaken tujuanipun supados mata akunya nafsu ingkang wonten manah menika kersanipun hilang awit menawi boten dipun sembelih rumangsa gengsi rumangsa senes-senes pun bisane sagete niku dipun aku kula ingkang dados obalipun nafsu amarah alamah lan senes-senes pun menika saking nafsu nipun piyambak-piyambak supados boten kegubel utawi boten napa terpengaruh ujian-ujian ingkang boten dipun perintahi dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita rasa kita bimbing kita arahkan ingkang dipun perintahi dening Allah nika monggo kita lampahi. Awit proses ingkang sulit nika nggih menghilangkan watak akunya nafsu. Watak ingkang selalu menjamur dipun wonten ing dadanipun piyambak-piyambak. Kula saking menika monggo selalu kita sampaikan supados napa berlatih jihadun nafsi merangi nafsu nipun piyambak-piyambak awit menapa ujian sing abot niku ujian ing alam donya ujian sing paling abot ing alam donya awit napa wujudipun gumlegeri donya menika ambidung nafsu supados napa margi ingkang leres ihdina shirotal mustaqim menika boten kasembadan mila saking menika monggo beno ujian ing kados pundi monggo selalu ati niku saged leres saged semeleh saged lenggono awit ujian kita menika boten wonten ing alat maksar binjing niku boten sak menika sampun ujian awit ujian ingkang paling berat menika wonten ing alam dunia wonten alam kubur maka katun dipun hisab niko lawa dewi niku ngelapain nopo ing alam dunia meniko monggo selalu bibinau
gaba tip kangge graito rasake pedes asine penak lan bungah lan susah iku dirasake saged latihan semeleh latihan ati iki sing atir sing lemes sing iso nopo kersane pangeran boten karana umbar nafsune dewi-dewi igune dadi berlatih ini kok latihan ilmu rasa niku igune kudu diilangi apae dhewe ora perlu milih ganjaran milih latihan napa pasrah bungkukan apae dhewe sakdemo nindakake dawuh lha berkorban iku ngorbanake jiwa raga pikiran tenaga wujud harta benda niku sing dikumantili kudu diikhlasake awet menapa mboten latihan ikhlas awake dhewe niku napa mboten asal napa-napa nggih saking menika monggo selalu ikhlas rezeki ya rezekine pangeran bungah ya sing duwe pangeran susah ya sing duwe pangeran awake dhewe ora duwe apa-apa namung kangge tempat ujian mawon iso betake ingkang hak lan ingkang batil mekaten khotbah Idul Adha ingkang kula sampaikan mugi yo dados pepenget kula pribadi para jamaah monggo selalu jihadi nafsi ihdinash shirotol mustaqim jalan yang lurus ingkang dipun ridani dening Allah dados sing dipun ridani dening Allah juga bertauhid tanpa bertauhid boten ngertos sing di wasani hak lan ingkang batil monggo selalu disinau sinau ajar ajar kal mayiti yahdi al gosili latihan dadi mayit pasrah bungkukan di kereta ke gelem di wol ngapa bolak balik gelem saat bermo dadi proses kaya dene wayah dilakoke ngapa sempete ngawake dhewe ngapa tut murihan daya kata bapa itu ada kawan tadi injing menika mugi-mugi dening Allah dipun rindani lan mugi asal beberan sawah berkah. Pak Estebon, wasitah.